opo wigatine aturake kelawan sinuwun Sang Prabu Nata Mandra. Nggih, matur nuwun Sang Rekyanawati. Yo sing ati-ati. Nuwun nun sewu, dinuwun barengipun ingkang Petro kula minggah. Yo yo yo, ora pangling Petro, rene Petro, alon-alon Petro. Nggih, matur nuwun. Oh. Ojot turu sore kaki ono diwongang lang jagat yang ngintokor kencanan niki sampun syukur kula mohak niki. Mun kula mohak. Iya ya. Slamet tekamu Pitruk. Nggih, nampi berkah pangestunipun ndara kula Nata Agung Mandaraka sinuwun Sang Prabu Salyapati. Barangipun ingkang abdi kula pun Pitruk nyaosaken pangabekti kula mugi konjuk ndara sinuwun. Iya ya tak tampa Pitruk.
Ora liya pujo-pujo ingsun genten tampani. Inggih, kula tampi kapundi wonten ing sirah kula, muga ndadosaken kawilujenganipun gesang ingkang Petro kula. Syukur Petro inggih. Bawor. Jebule melu kowe, Kang. Melu nyung. Wong dadi wong anu tegelan banget nyung disimpekna, iya gue. Jago ora melu. Gulat bawor. Dara kula Sang Prabu Salyabati ngaturaken pangabukti kula mugi konjo katur pepada sinuwun Sang Prabu Salyabati nggih Salyadewa nggih Sang Narapidana Narasoma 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 iya iya bawor iya iya pancen barang katekan Petro lawan bawor suasana usawasaneku sang saya padhang. Swasana sang saya regu tur padhang. Loh nggih kula. Iki bendoro bendaramu rawu Petro. Oh nggih. Ndoro kula Baladewa. Iya Petro. Ndoro kula Gusti Hawangga Trisaya. Iya Petro. Selamat ta kamu Petro. Nggih, nampi berkahipun Ndoro Sinuwun Hawangga Trisaya ingkang kula Petro selamat. Iya, syukur Petro. Mandar niki kerawan Nata Agung Ngastina Ndoro Prabu Duryudana. Iya, Petro. Selamat ta kamu. Nggih nampi berkah pangestu nipun Ndoro kula Gusti Prabu Nata Agung Ngastina ingkang abdi kula Petro selamat. Iya. Wis murugake rusakaken caturan pirang-pirang. Apa tujuan apa karepe? Wah. Tapi ya Kang, biasa nek ana wong kuwe. Wis sing penting ati-ati angger Nata Hawangga, Nata Baladewa, kiye pro karo inyong karo ko. Ning anggur sing koe. Karo sing koe, lah ora beres. Ora dadi. Wis pokoke sing ati-ati dong. Hah. Wis moro gage sawise ilang riwe Kang Drodosan, Petro. Sawise ngilangake riwe Kang Drodosan, ngilangake napas Kang rebut pucut sawise tinata kepenak medang saanane dereng wonten iki. Ya monggo metu, sing penting saiki kelunggu kepen. Nggih. Murugake matur, ana wigati apa Petro? Apa diutus kelawan bendaramu Yudhistira Angger Prabu Diwija Kangka? Apa diutus kelawan bapakmu Kaki Badranaya? Apa Nata Ndarawati sing utus kelawan sira Petro? Moro jajal matur. Apa kepareng kula angsal matur? Matur Petro. Om. Gong gane tipok
sukmane kondrang kandringan lir kumleyang ing otro katiyuping samirana mondo winancana jati walela lho teko-teko nangis nggih ta kula badhe matur mboten tegel kula badhe matur mboten kuwawa kula matur sing alon sing kepenak Petruk nggih ngapunten nggih Ndara iya diutus karo sapa apa Nata Ndarawati apa Nata Ngamarta mboten kula niki nalikanipun kula niku lenggah aning ngajeng gubuk asmara lenggah sareng kali bojo kula wis duwe bojo sampun niku sing bokonge gedhe separo niku iya terus lan niku kula kaget kagetipun kok wonten satrio ledang-ledang teko rawuh aning kubu kula kang mongko bojo kula nembe rampung liwet nembe rampung jangan slobor damel kopi kopine kopi pahit wedange wedang celebek karo gorengan bulit kula kaget wonten satrio gagah pideksa satrio pendowo rawuh wonten gubu kula sapa Petruk satrio bumi retawu pun menika Raden Sadewa Sadewa putraku inggih menika Sadewa ndara kula rawuh wonten gubu kula kanthi tetangisan tudung tangan mergo saka nlangsane lajur ngendika dhateng kula Petruk aku ditulungi Truk lha kenging napa Ndara? Aku arep sambat karo sapa? Arep sambat karo Pandhawa, aku ora iso. Lho, jenengan kagungan masalah perkara menapa, Ndara? Piyambakipun Ndara kula Sadewa paring dawuh, Petruk. Kowe ngerti apa ora kelamon saiki Mandaraka nganake pasewakan para putra-putra agung Mandaraka diparingi layang uleman supaya rawuh aning Pandhawa agung. Kapuri bakal ngrembak perkara bagi waris, perkara bagi waris, perkara negara bakal diperahil-perahil. Lah janjane aku senajan dudu putra mantru Petruk, ning aku duwe hak tumraping negara merga nalika semono waku wa Prabu Salyung nggih menika panjenengan. Iya. Terus kagungan pangandika utawa kagungan pangandikan nalikanipun Ndara kula naliko kula Sadewa dipun tilar kali Rama lawan ibu dados yatim piatu melas sanget priyata sanget jenengan saking tresna welas asih kelawan putra ponakan kagungan dawuh nak kula Sadewa besok kapan mergo saka priyatinmu saka rekasa mulai dadi bocah lola bocah yatim piatu kaya mangkono bocah sing ora duwe wong tuwa kuwi ya anakku ponakan ya anak besok kapan nalikane aku pun woleng sregep prabon ora ketang pirang meter kanggo bagen binagen kowe tak bageni wujude praja Mandaraka lah iki sanes perkawis nagi janji mboten sanes nggugat praja nggih mboten ning lah nggih Ndara Sadewa badhe sambat kali sinten badhe kali ingkang raka nggih mboten wantun napa malih menawi sambat kalawan Ndara Werkudara wah sing mesti bakal digejuk sirahe niku Kakang Mas Werkudara kula diparingi utawa wewujudan Mandaraka riyin wa Prabu kagungan dawuh lho napa dawuhe Ndara Werkudara ah Petruk kowe arep dadi kongkonan Sadewa Sadewa ya semono go rasa ngemis-ngemis praja Mandaraka wah dupak ndasmu ter nah niki malah sangsaya geger mula badhe sambat kali sinten Ndara Sadewa niku mboten ngertos naming sambat kali kula lah niki ngono inggih lah mila sepisan sowan kula ngriki doi lepat aging pangapunten Ndara sinuwun kaping kalih naming badhe nanjihaken terusipun menika badhe prail prail perkawis negara menawi kaping kalihipun sowan kula mriki badhe nanjihaken
tutur tembung dawuhipun paduka minangka jejering Nalendra kalawan putra ponakan ingkang gedhe priyantinipun nakula sadewa ndara-ndara kula. Cobi kula kepengin midhangen dawuh paduka. Wah, Petro aku sing paring wangsulan. Oh, nggih. Ndara Prabu Duryudana ingkang bakal paring wangsulan dawuh kelawan kula. Yo. Aku minangka badan wakil Rama Dipati Salya Mandaraka ya Ngastina Ngastina ya Mandaraka. Ora ana prabedane sing dawuh Rama Prabu padha wae sing ngatur kelawan kowe Duryudana derajate padha. Ngaten. Yo. Rusah lantaran Rama Dipati sing paring dawuh Duryudana sing bakal paring purba wasesa kelawan kowe. Dawuhipun menapa? Ndara, dawuhipun menapa? Wis rusah wong salwangsul nanjiaken nari perkara praja Mandaraka diprail nampa bagian nakula sadewa. Bocah ora duwe tata krama ora duwe gaungguh. Becike sowan dhewe dadak kongkonan karo panakawan. Wah, Rama Dipati coba dipun mataken. Napa menika jejering satriya? Napa menika jejering satriya Pandhawa? Jarane Pandhawa kedung-kedung ilmu lan kautaman. Ning nyatane perkara negara dadak pasrah lawan Petruk. Pijak pejaratan. Wah, perkara praja dadak ngutus duta lawan bocah wingi sore saya-saya Petruk bocah elek. Rama Dipati sampun ketinggal watak-watake nakula sedaya milos sampun pantes. Menawi mboten pikantuk kasil, menawi mboten pikantuk prail bagian praja Mandaraka. Rama Dipati kula ingkang paring dawuh. Yo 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 Duryudana, wis monggo kersa nggir. Petruk, dawuh pangendika, Den? Kowe bali, saiki kowe bali ora sanrusake lehmu bakal njaluk perkara praja Mandaraka. Kula mboten njaluk, kula ora ana nanji-nanjian. Yen kowe manut kalon Duryudana aku ratu Ngastina ya Ratu Mandaraka, Mandaraka ya Ngastina derajate padha. Yen kowe manut kelan aku bali, rusak ning kene bali. Nggih, nek mekaten kula wangsul. Dodomon top lirigina top kumejot patuning lakdi nitra kocang ondarandir idempe molo cokro jojo bangka wingo wingo wengis kula majeng kantong Bali, kula maju kantong wangsul. Wah, iki tunggale celeng sarungan. Dene kejem temen lambene, lambemu kuwi. Wong kula niki putrane Semar kok diarani celeng sarungan. Nyong ya rumangsa kaya ketawel bosok ya rumangsa ning ampun kaya niku kula kaya ngapa trigiri lungsi jalmatan kena ginira ning boten apa-apa Ndara Prabu Suyudana bawor nika menawi kula kalean kantong dipunutus Ndara kula sadewa miwan Ndara kula nagula nika sampun pinanggih nyata barang kula matur lantaran kantong sing matur pribadi teng ajeng wau kok jenengan sing paring dawuh nika nek cara kula-kula niki wong bodho, kula niki mboten sekolah. Kula niki wong SD betetok nang gurune. Gara-gara ngombe banyune gurune. Kula niki wong bodho, wong ora pendidikan ning perkara unggah-unggu. Heh, wong Jawa terutama Bawor anake Semar. Kabeh maksudmu karepmu piye Bawor? Ngaten. Niki negari napa? Praja Mandaraka sing kagungan sinten? Prabu Salya. Prabu Salya niku jenengan apa sanes? Piye? Prabu Salya nika jenengan apa sanes? Dudu. Jenengan sinten? Prabu Duryudana. Lah nika. Jenengan ratu pundi? Negara-negaraku Ngastina. Mandarakan apa sanes? Dudu. Dudu. Ngastina aku negarane Mandaraka bapak romoku moro sepak. Lah nggih. Sing duwe Mandaraka nika Rama sebab panjenengan kenging napa panjenengan nundung
adiku lapet truk sing dadi duta kongkonan darah inyong darah kulan darah Sadewa sing arane Ponokawan nika tugas dadi kongkonan para bendara niki wonten surat SK-ne kula dadi utusan dutane kongkonan indara kula nakula kelawan Sadewa menawi panjenengan badhe nundung utawa ngurak supaya wangsul adi niki inyong kula sip kantong utawa petruk nikati nemu salah sebabe salah niki praja mandara kasanis kagungane jenengan niki kagungane pundara kula sinuhun Prabu Salya Dewa atawa Salyapati jenengan kagungan panguasa ratu nggih ning teng griyan jenengan teng rajan jenengan teng kraton jenengan negari panjenengan negari Ngastina sanes negari Mandaraka ning aku putra mantune duwe Purbawasesa jejereng anak beda karo mantu-mantu tetep mantu jenengan dadi mantu pe sombonge luar biasa biyen nek Banuwatu ora meteng disitu lur dhewe nang jenengan arep sombong arep kegagahan ngapunten kula niki mboten emosi mboten amarah mboten neng niki kula mbelani kebenaran salam kebenaran menawi panjenengan badhe nundung petruk mboten apa-apa ning niki kula bot kelawan darah kula nakula Sadewa kayang apa le rekasa kayang apa le prihatin jenengan ngenyam kamukten kepenak madang garing halo dijujuki panganan teka dewek ning darah kula nakula Sadewa kayang apa prihatine puasa lara lapan dina-dina tiakat nang dipapan tiakat nang dipapan lola bocah lola ditinggal ramat ditinggal biung barang senikar menjaluk hak niki mboten orang jaluk negara nak duri dana orang jaluk negara jangkar jangkar mawon niki rembugan mboten jaluk negara mung nanjiaken kepripun rembagane kelingan apa mboten Prabu Salya nalikane duwe tembung atau kagungan pangandikan nalikanipun ingkang ibu madrim nika kondur kasedan jati tengrikin jenengan jejering dayo turun jenengan mantu mboten wonten Purbawasesa jenengan ampun sembarangan jenengan kuasa ampun gemawasa jenengan dua wenang ampun semenang-wenang Basoyo kurang ajar niki mboten kurang ajar ning niki napa kula aturaken apa sing dadi perkarane tur napa sing dadi kaleresane sing dadi kebenarane mboten ngandel mangga tanglet kalindara kula Baladewa tanglet kalindara kula Prabu Karna nalikane Prabu Dipati Salya kagungan dawuh nalikane pun nakula Sadewa bakal pikantuk negari Mandaraka wah ning nyatane ora ana seksine niki seksine niki kata seksine mung boten wantun mergane jenengan nuruti angkara murka nembe dadi mantu we petakilan orang guna nembe dadi mantu kaya yaya adine rekasa beber blas ora gelem nulung yang lagi sengsara te ya kabeh-kabeh di WA kabeh-kabeh dijaluki sambat ngangra dine rekasa dulure rekasa ancen polah-polahe wah sembrulung bangetan bawon aku rojo aku Nalendra nggih ngertos jenengan Nalendra ning jenengan patrape ora kaya Nalendra patrape ora kaya Nalendra ngukui barang luput ngukui barang sing ora apik sing kudu ya kudu kelakon sing ora kudu ora kelakon niku sing dadi hak-hak batil-batil ora idep ujare wong daplok ora ujar-ujare tunggalen Nalendra ora jere sipating Nalendra nek salah-salah luput-luput lumetan ora genah bawon ora gelem minggat saka papan reglandang ngandel ngandel kalarembugan kalaregumen ya gari modele model tendang-tendangan ngandel kaya niku sipate Nalendra apa kaya niku ora kena conto model apa wah ora gelem minggat glandang lawan pusakane Oh,
gonjang-ganjing langit gelap-gelap katon. Lerekinin canging alis risang maweng gandrung sabarang kang katulung. Pukir moyak maye ngening ganti as baliwar. Wis dadi pakartine Duryudana, wah mung pono kawan nganti dikaya mangkono. Nggir, Baladewa putrane pun Rama. Waduh Rama, Rama Dewaji Rama. Karena wonten dhewe usap dewa nganti karo Rama, kaya winalik rasane atine pun bapa. Sawise anggir Duryudana nglandhang lawan Bawor, metu aning pabaratan aning jaba. Iku derajate ponokawan, umpama Duryudana adu arep kelawan ponokawan menang ora bakal kondang kalah mung imbu-imbu wirang. Nger anggir Baladewa lawan anggir Basusena Karna ngawangga Trisaya. Bibarake pasukan agung Praja Mandaraka perkara iki tak pikir kanthi nalar kang ganep. Aja grusa-grusu, aja gabrak-gabruk kudu kanthi nalar kang ganep. Ana benere Duryudana, ana benere Bawor Muluk kudu tak pikir kanthi permati. Nuning nggih Rama Dewaji. Nuning nggih Rama Dewaji. Paringipun ingkang putra kula medal pasien mbebarake para ingkang kepareng sama sibon ten panangkilan Mandaraka. Barangipun Rama Dewaji, kula ingkang putra kula ing Mandura minggah sanggar palanggatan kekanten paduka. Iya iya anggir Baladewa, iya derekna pun Rama minggah sanggar palanggatan nggir. Puspa loloh sekare dining antariksa andi asli andi asli kalintang panamung sirang Paripurna sabda pangandika nalendring Mandaraka Sang Prabu Salayawati ya Sang Salayadewa minggah sanggar palanggatan meminta lawan nugrahing Gusti Murbing jagat kanthi wasila lantaran menyan putih kang gedhene sandhas gajah minangka pirantening pepujan nyenyuwun marang purbaning Gusti Ngakarya Luka. Para wadya minggah lan sumebyar ngobati paken mun piyambak-piyambak mboten kagelar mboten ginambaraken kondurnya Sang Prabu Nata Mandaraka Prabu Salya yen kacandra kaya bathara indring kang detaking datulaya pangaribawane. Thank you.
Bening rat